Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Romo. Waalaikumsalam, Cah Bagus. Nggih, wilujeng dalu, sehat nggih, Romo? Sehat. Damu mboten panggih panjenengan, alhamdulillah, lantaran piyai Kota Mojokerto dalu punika saged silaturahmi wonten mriki. Apik-apik. Iki pasanganmu gonta-ganti to, Lho? Iya. Sinten? Iki lho, kowe iki lho kok. Lho, sing gonta-ganti mboten kula. Sapa? Niki. Sampeyan ngomongane dipecat nih lho, Bar. Loh, kok dipecat kowe iki ketua apa anak buah? Sinten? Kowe iki. Loh. Saniki ketua, Pak. Loh, lo PT anyar. Dadi kowe ketua anak buahmu kowe. Loh, ketua nih. Nek Bongkor lah anak buah. Lah, nek riyen anak buah saniki kula pun sah dadi apa? Hukum dan agama kula ku dados ketua. Anak buahmu piro? Anak buah kula pangestunipun niki pun berjalan 4 bulan nembe kalih, Pak. Lho kok loro to paling gak iki anak buah kaya panjenenganipun Rama anak buah iki akeh. Kok mek loro lho, akeh duwe nyikmu to. Loro wae wis ngentekne apa-apa. Oh ngawur. Alhamdulillah nggih Rama, dalu punika dalam acara sosialisasi Mas TB gempur rokok ilegal. Cek to. Piye? Nyuwun sewu, Ma. Iki sosialisasi gempur rokok ilegal. Ning kene awake dhewe kan meneh sosialisasi ning masyarakat. Piye carane bedakne rokok ilegal karo rokok legal? Lah, saiki arep bedakne piye? Wong nganti saiki lah awake dhewe urung entuk rokok. Oh, tak sewaduk kengko lho. Lho urung entuk rokok carane bedakne piye coba Dajjal? Yo takokmu Pak Mujari to, Mas. Pak Mujari sapa? Kasat Pol PP iki lho, Mas. Lho. Pak Mujari Kasat Pol PP to? Iya, kiku. Wah, koncoku lawas. Pak Mujari iku Pak Mujari iki. Kowe to. Kowe lek jari jari kulon kan. Mboten iki Pak Mujari Kasat Pol PP, Kasat Pol PP Kota Mojokerto. Kanca kula, Pak. Kanca apa kowe? Lho, riyen sadringe dadi Kasat Pol PP. Heeh, ben bengi ning BC kali kula niku mboten ati mulih, Pak. Ngawur ae, ngawur ae. Sumpah ning Balong Cangkring, Pak. Tuwek-tuwek, Pak. Lho. Sik to. Kowe aja ngawur lho, Bik. Nyuwun sewu lho, Rama. Kowe aja ngawur lho. Nyapa? Pak Mujari iki Kasat Pol PP Kota Mojokerto lapo ning gone kono kuwi? Lho, ning kono menehi sosialisasi bahwa saat ini Kota Mojokerto di bawah pimpinan Bu Wali ning Ita itu bebas dari yang namanya prostitusi juga lokalisasi. Betul, Kota Mojokerto lokalisasi ra ono. Amin. Mergo saiki jamane online luwih cepet. Sik aduh iki. Iso milih rego. Wah ngene iki lho Mbak Cange kula isin ngeten niki. Melu wirang ngeten niki. Lho, dagelan yang SDM rendah nggih ngeten niki lho. Napa, Pak? Lho, kuwi ora kok SDM rendah lho. Kuwi saking lecete ngono lho. Lho, kowe ngene. Tak jono SDM rendah karo ora, kuwi iku tergantung potongan. Lho, potongane piye, Mas? Nyuwun sewu, nek sirahku koyo ngene iki. Lho, lho. Nyuwun sewu, Mbak, niki termasuk SDM niku pinter. Kok sirah gundul iku kok iso pinter iki lho? Mergo ora ketutupan rambut. Jadi mikirnya so cerdas, wawasannya so luas. Beda nek rambutnya gondrong. Kuwi sosok kuwi malah pekok.
Sale ketutup rambut ngono lho. Nek gundul iki malah cerdas. Cerdas mergo ora ketutup rambut. Lah nek gondrong, wis kok malah sak ngisorku ngono lho. Sik sik. Lah sik kene sing gondrong ana lho. Kowe amplopmu ning aku lho ya. Syukur kowe. Amplopmu sing nggawa aku lho ya, dibuat olehmu ngomong kowe. Omonge sapa kok ditransfer mun lunas kok. Wis mlebu ta? Walah malah duwite jenengan teng sayuta teng kula. Lah apa kuwi duit apa? Lho, makelar. Gasmu. Mboten mau mboten guyon. Niki acara sosialisasi gempur rokok ilegal. Kuwi nek cara Tulung Agung jenenge rokok bodong. Lah, niki rokok bodong to rokok tidak resmi? Mm-mm. Kue ku bisa bedakno Mas Tibi. Gempur ini ku napa tomo? Gempur, gempur ini nek coro Tulung Agung apa romo? Nek karung gempur gunungnya ngerti tau? Nggak doser kayak digempur. Lah bener, nek coro daerah kulo ini ku ngerubah nih romo. Ngerubah nih tembok. Iya ngerubah nih tembok, gempur. Ini nah, kita orang itu melihat penonton kota Mojokerto ngerti sopo sing sikile dhuwur karo sopo sing gawe sikil tengen karo sikil kiwa ini. Eh sikil mas iku. Gempur ini ku singkatan mo. Apa? Hurufnya G-E-M-P-U-R. G. Nek G mas. G artinya adalah grebek. E enyahkan. M menangkap produsen rokok legal sing, ilegal. Sing P peringatkan penjual dan pembeli. Sing U undang-undang tentang cukai harus ditegakkan. Sing R rasa jera harus tertanam buat para pelanggar cukai. Wi pripun percaya mboten? Dadi lek ku gawe anggaran tak kene awakmu ki rada lumayan tegese ki unine cangkemmu ki penak ngono lho. Perkara gundul iki mang ya be ya kowe ya. Gundul mangan. Dadi perkara gundul iki kowe dadi cerdas kowe iki ya. Ora mergo murah. Lah niku apa? Lah iya. Awalan dadi ketuae kudu murah sik. Nggih. Aja nganti larang. Larang ki gumantung pengakuane penonton. Lah aja sok wong iku aja kesusu golek jenang ning aja golek golek jeneng ning golek jeneng riyen. Sing arepe piye iki arepe? Ora ketang titik oleh jeneng. Lah ngaten nek awake dhewe kusung golek jenang sik jenenge urung ketrompo. Ora bakal mungkin awake dhewe iso kondang koyo Rama. Lho, Rama niku seksine kula lho Mas. Lho. Rama Sun iki lah sing dadino dagelan sak Jawa Timur iku ora ana liya ya mung. Sing mulange aku iki. Rama Sun gondrong piyantune niku lembah manah meneng ra tau rasan-rasan saking menenge lho tanggane ra ngerti utangi Rama iki pira. Tenan. Piye mak? Rama iki ra nduwe utang Mas TB iki kok. Utang opo kok? Piye niku ra nduwe utang mboten namung duit, tapi soal menyenangkan keluarga, menyenangkan kanca pengrawit insyaallah. Sok kapan dia nek rezeki ning nglumpuk kanca-kanca yoga sinden iya. Ki arep dijak budal ngulon. Oh, mung gaji Mas ning Semarang. Oke, tanggapan mereka nggih. Iya, nggih. Rama, ampun percaya kali Mas TB. Wong iki anggar modele kok iki ampun dipun percaya. Wong meneh conto anake ora iso pek, ora iso pas kok. Ya apa? Bisa kaya anake kula cita-cita niku dhuwur. Kowe cekak lho ya. Sirahmu cedhek bokong. Lho. Masuk ndas padha karo cedak bokong to, Bu. Wong nek sira cedak bokong iki uange latur-latur. Lah, paling gak kowe anggapan kowe iku sak meter kotor. Ngono. Ece kowe iku. Lha nek ora perkara ngatene anake kan cita-citane pinter sok ben. Upamane sapa anake? Anakku. Anakmu. Nggih, cita-citane sok ben iku pengen jadi polisi. Wong ora ngukur karo awake dhewe. Pak ewe sak mene lho. Lah iki anakmu lek ya sak mene. Sak mene dadi polisi ini gak polisi karnaval apa ono? Kowe iku mbok maca ngono lho. Jenenge wong iki entuk to ya mau cita-cita kok. Pepatah sudah mengatakan, raihlah cita-citamu setinggi langit. Beda anake Slendro, nek anake TB benten. Apa? Anake TB cita-cita dadi maling kok. Kok dadi apa? Maling. Lho mestine kowe seneng no. Lho, lha apa seneng? Anakmu dadi apa? Polisi, Mas. Anakku cita-citane dadi apa? Maling. Lho mestine kowe matur suwun ning aku. Lho, kok matur nuwun? Lah nek anakmu dadi polisi, nek ra ana maling arep nyekel sapa? Kowe mikir sampe kok lu masa depan niku dipikir. Ngono lho, kowe jane matur suwun ning aku. Kene iso nyekel maling kowe iso mundak jabatan. Lho. Paham ora kowe iku? Wah, kowe ora ngerti ilmu ngaten iki lho. Polane. Kiramu cedhek bokong iki ngono lho. Maling iku wong sing paling ikhlas ndongakne wong apik. Sik to, maling kok paling ikhlas ndongakne wong apik iki lho. Maling iki dadi materine para kiai, maling iki dadi materine para ustaz. Lho, ora kena maling. Kok maling apa sing dirembuk jan? Niku lak secara materi kan soal kelakuan atau perilaku. Uh-uh. Tapi soal donga, maling niku ndongakne wong apik. Kok iso?
Contohnya, saiki dokter. Kuwi mesti ndongakne wong elek. Lha iso ndongakne wong elek iso laris, muga-muga wong iku akeh sing lara ben dekne iso laris. Ya ora? Iya. Tukang tambal ban ndongakne akeh mobil sing bane mbledhos supaya dekne tambal bane iso laris. Moden kuwi iso dhuwit akeh, ndongakne wong akeh sing mati. Mergo itu mebelen tok anu, belen tok dhuwit, tok binat. Tapi nek maling kuwi ndongakne wong ikhlas. Piye nek ikhlas? Aku ndongakno, aku dadi maling. Arep nyolong gone Rama yo. Eh tak ndongakno Rama sing gondrong dhuwite akeh, nek nglumpukake terus tak colong. Kok colong? Maling ndongakne ngono kuwi ora ana, maling arep maling wong melarat ora mungkin ana. Bar kok colong tak sampluk ndasmu. Ndongakne kan ikhlas mo. Ndongakne ikhlas yo. Ndongakno wong kon sugih. Kowe ngerti sejarah Jeng Sunan Kalijaga? Wah, sik. Kowe nek medar kowe ngati-ati. Kulo niki terus sejarah tenan ora? Lho, Tuban mo. Rama iki sejarawan lho, Mas TB. Mau ngandarke apa mang kraton sampai teko ndi-ndi lho. Pajang Sultan Hadiwijaya iki to. Rama Mas diandarke lho. Sing dhuwur Tuban Ronggolawe. Lah dia napa mboten? Ronggolawe iki anak buah wong Majapahit. Lah, Mataram niku kan dhisik Tuban. Lah nek jenengan Tra Mataram kulo Ronggolawe sungkem teng kula lho. Rai duraku. Ngapur rai iki ku dalange kono lho kok bukan sungkem iki. Umur oleh tua dalang tapi secara trah nasab. Nasabe yo. Kuwi duraku. Kowe iki pernah apa karo Ronggolawe? Lho, kula niku termasuk pembantune to, Mo. Alah wong rupamu kaya ngono eleh ngomong kok muluk-muluk lho. Nyuwun sewu, maling. Maling iki lho. Kuwi ora kok selamanya iku dadi wong elek kuwi ora. Kok iso Mas Tibi? Jeng Sunan Kalijaga nalika durung dadi sunan isih paring asma Raden Said. Kuwi mergawe niku mbegal ngrampok dadi tukang kecu, dadi wong sing kelakuane elek akhire ditemu Sunan Bonang, akhire insap sadar dadi Jeng Sunan Kalijaga. Anakku yo ngono. Masa panggawe dimaling tapi sampean sapa ngerti dadi sunan? Bapake sunan. Itu ora. Alah, kok ora introspeksi diri wong sirahmu kaya onde-onde arek bapake sunan lho. Wong aja dipercaya mo. Wong kaya ngene iki, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Kowe nek kepengin larang kaya Rama Sun iki, paling gak iki latimu omonganmu kudu apik, busanamu kudu becik. Maksudnya ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nek pengin larang kaya mbak-mbak waranggono iki, suarane apik, rasukane nggih becik. Ngaten ta, Mo? Iya. Ajine diri saka lati tegese piye nek pengen kowe payu larang kowe kudune omonganmu kudu sing apik misi-misine pas pas dadi nek pengen basamu ki intelek dadi nek pengen payu larang kudu omongane sing apik sing apik jenengan ngerti sapi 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 omongane mek piye mek mo tapi gene apa kok iso payune larang iso 50 juta 100 juta ngomongnya elek meng mo. Nyok kuwi kewan ya nyok ya. Lah karepmu sapi kan orang nganggo klamben, orang nganggo busana. Ajining raga saka busana. Nyuwun sewu kaya Rama Sun kae agemane. Busanane larang kae. Kaya mbak-mbak waranggono iki mesti larang, Mas. Dadi nek nggih klambine apik, apik tertutup payu larang. Goblok ra tau ning karaokean kowe. Jujur wong wedan sing klambine buka kuwi payune larang. Wis cilik marai. Mergo sirahe war bokong. Niki nyuwun sewu kale dipun tasih dipun tenggani Pak Sekda rawuh nggih. Sapa Pak Sekdanipun Mas Tipi? Pak Gagu tasih kepar lenggah. Tasih lenggah Pak Gagu. Eh, le, tok rene ta. Dawuh Rama. Walah. Napa? Arep disuwuk piye? Si ane sik. Oke, bisik napa? Nggih, pripun? Arep dikai AI nggih. Angka ikut. Wah, apik ya mesti. Piye, Mo? Piye, patang engko apa rong engko? Apa dikai kliwat terus kok? Apa bisik wae? Arep digadukne sinden. Balik ana tak omong tak kunci ngono. Bocah iki urung genep kaslupan dadi niki. Lho niki tetep kula kunci, Mo. Niki mboten badhe kula pisah. Lah sebabnya apa, Bi? Sing kena dibujuki namung niki tok, Mo. Wah, semene dibayar bapus itu aku lho. Nggih. Mang, sing wigati insyaallah Kota Mojokerto lewat Satpol PP Kota Mojokerto. Kota Mojokerto sudah siap untuk menggempur rokok ilegal. Nah, contohnya rokok legal karo ilegal ki bedane apa to? Bedane biasane nek sing rokok ilegal to Mas TB tidak ada pita cukainya, ya to. Pita cukene iki anggir-anggiran sing bodong utawa sing lawas digunakne meneh. Mula nek pengen sehat kowe tuku rokok sing legal, nek sing ora legal iki ora uji klinis utawa kesehatane mbako lawas karo orane, gampang mati. Mati ya disumet neh. Wong ana korek. Wah, kowe kok sesit kocok to, Bi? Maksude iki wonge sing rokok iki gampang mati ngono lho, iki lho. Oh, lah tur becane sing pasti niku, Mo.
bedanya rokok resmi kalian buatan resmi ini ku siji. Biasanya rokok orang resmi ini ku jenengnya ini ku dipadah-padah ini kalian sing resmi. Namanya samaran. Contohnya ada rokok Surya sing gak resmi Soraya. Yo. Ada rokok Danhil sing gak resmi Dalil. Ada rokok Penamas sing gak resmi PN Mas. Sing bangun ini jadi izin rak rangnya no. Uduan tuh jenengnya NPBKC ini nomor nah. Soko Cukai. Betul. No. Tur nyuwun sewu dengan awake dhewe tuku rokok sing legal, rokok resmi, kita sudah ikut untuk mensukseskan pembangunan. Betul, Mas. Mergo dana dari cukai ini bisa digunakan untuk kesejahteraan masyarakat lewat pembangunan infrastruktur, kesehatan dan juga pendidikan. Lah mula Mas TB nyuwun sewu nggih Pak Sun, Mas TB, Kasat Pol PP wae jenenge wis jelas, asmane pun cetha. Cetha. Asmane ngerti ra Pak Mujari. Mujari. Ana nyone saya Pak Mujari kang pundi? Alah mosok Pak Mujari sing nimbali awake dhewe ora ngerti to Mas TB. Ola, oh nggih nika Pak Mujari. Lho. Sing di Mujari kang pundi? Iki lho. Oh nika nika teng anu tenda nggih. Oke. Oke nggih Pak Mujari wiruje dalu Pak. Mula asmane Mujari Asmo Kinarya Japa. Tegese ana Mas. Wis ana saka pemenggalan 3 huruf Mujari. Artine mulai saat ini mari kita gempur rokok ilegal untuk Kota Mojokerto. Jangan sampai rokok ilegal merajalela ning Mojokerto. Ri no wengi insyaallah rokok ilegal bakal digempur. Hebat. Tur niki nyuwun sewu mo mitos. Apa Mas? Anu setiap orang niku kalau namanya itu menggunakan anggota tubuh mesti iso sukses. Oh iya. Contohnya Pak Mujari, anggota tubuhnya jari, beliau sekarang menjabat sebagai Kasat Pol PP Kota Mojokerto. Jabatannya hebat. Angger jenenge nganggo anggota tubuh. Kuwi mesti sukses. Oh. Artis riyen entene jenenge Ermi Kulit. Oh ngono ya. Nggih, dadi iso sukses mergo jenenge ana anggota tubuh. Dadi lek ana anggota tubuh, Sun Gondrong. Lah, Sun Gondrong lah niki sukses. Mergo apa, Mas? Rambute gondrong, anggota tubuhe. Nah, rambut. Entene ari tulang. Desainer kondang. Menggunakan nama tulang anggota tubuh. Anggota tubuhe tulang. Enten malih Arman Gigi Maulana. Anggotane tubuh apa, Mas? Gigi. Enten teh artis cowok Edi Silit Tonga. Niku anggota tubuhe apa? Edi. Terus enten teh anu komika Yogyo. Budayawan Gunung Kidul juga terkenal. Sapa, Mas? Klik Pelipur Lara. Anggota tubuhe Lara. Ngawur iki ketok lek diawur nggih iki kulo. Iki diaturke ya. Sinten Romo? Kae sinten sing kae? Ojok kae, nduk. Kuwi tak temokke lho kuwi jane urung nyinden. Nggih. Dadi wingi aku kurang sinden petuk ning Tulungagung daerah Sendang, terus tak pacaki tak dadene sinden. Aku ora nyono jebule tukang arit asline kuwi. Napa nggih to? Iya. Lah tukang arit. Jare takono ndik, takono. Ana jumlah. Wah, segone teko. Payuh, ya walah. Coba dong, kene dong, kene dong, ayo. Anu spotis, G mayor. Apa? G mayor. Wah, kok iso ngerti musik kowe? Lho, pripun to mong kula niki termasuk. Bareng dadi ketua ro musik. G mayor saya. Apa aku salah? Lah niku lagu apa tadi? Lagu wis ra ngetren brang kok ya. Lho, lagu sing lawase sing apik ngono kuwi lho. Eh, berdiri, Sang. Ku wedi jane. Dolane arek-arek iki. Lah kuwi keturunan sapi perah dadi. Gajah. Kowe tak saduk lho iki. Lagu sing romantis ngono lho, ngapa kok gajah-gajah? Ngomong njalukmu piro? Ndang cepet kondo selak bojoku teko. Lemu kok saku iki ponakan pundul. Lho niki ponakan jenengan to? Ponakan kula suwapo. Digawa niku maksud niku dijak tanggapan jenengan pentas wayang kulit. Tak pikir nek digawa sipate iki
Boten, wong iki piyantun delok to pah iki tukar tambah karo bojoku tombok Vario siji wani aku cuk. Sumpah ya. Ala-ala kok ora ngilo ra isin wong bang. Takonono pegawean. Bangmu mekar liwat terus urung bayar kok. Ora usah dilirat tapu dina Selasa bayar iki. Lah iya kok. Iki rada metengah cah ayu. Lah kok metengah iki lho. Tengah. Lah nggih tengah. Wis tak bisik tak pah basane dhewe-dhewe rek. Mabe iki tenan iki. Apa bi? Wong ngeniku duwe anu bendono utawa kebiasaan. Betul. Nyuwun sampeyan nek kados iki dene ciri lan nyelempet sisih ta kuwi. Apa? Panjenengan kok ngemati kok tanpa bareng. Oh, lha tenan ana tadi benak-benakno, benakno. Ben penak ngono. Kae ben dibenakne sinten kae. Aku ora kok teliti ki ora dadi kae to. Aku monggo nang ndi? Be arep monggo ning ndi? Bocah ku lho sik mlesek lho. Lah kok tak benak teng guri to, Bang? Ngerti ngerti wong akeh. Kuwi lho mlesek lah ben dibenakne ngono. Namane? Aku teliti karo macake sinden mergo. Nah, Andi iki ora peka blas lho iki. Lah kula nek benake malah ra seneng nguculi kula seneng. Wah, kocluk iki. Ya ora entuk ngono kuwi iki jek labil Mas TB. Nggih, nyuwun sewu. Nggih, Mas TB. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Lho. Tak sayang. Kaya sayang tak kenal kan terus dikaplok. Oh iya. Asmanipun tasik kumat mboten? Nggih. Kok asma jeneng-jeneng ngene lho wis gampang-gampang. Namanya siapa sayang? Irul. Sopo? Irul. Irul. Nggih. Lho, sapa be? Iki jenenge 47 apa 29 to jenenge? Lho, kok 47 apa 29 piye to? Lah mosok wong wedok jenenge Irul. Lho, tenan ra jenengmu sapa? Irul. Darmanto nok be. Anu lengkape sinten asmanipun? Hairul Raini Balazila Walin. Oh iya. Apa sapa? Bocah iki ketoke cilikane tau ceblok kok gendongan. Dadi pengarep gak sejelas. Irul, iki sapa ndak komplete sapa? Hairun Raini Balazila. Kalem. Irul. Khairul. Nur Aini. Raini. Baladil. Awalin. Wah jenenge religi mo. Iya. Kaya anakku. Lah anakmu sapa, Bi? Anakku pas lahir ulan poso langsung tak jenenge religi. Yo lanang. Paling Ramadan. Malah wis umum. Ramlan. Alah wis akeh sing gawe. Lah jenenge apa? Anak kula mau lanang lahir ulan poso kok jenenge religi. Jenenge apa? Jenenge nggih, mboten mo. Apa? Jenenge Muhammad Takjil Sahur Imsakiyah. Jenenge Muhammad Takjil Sahur Imsakiyah. Lah nek ngundang esuk pas pas magrib ya jil takjil, tapi nek pas subuh ya imsak ngono. Sayang, sudah iya, sayang. Punya masih sekolah atau sudah lulus? Sudah lulus. Nggih ngarit nih kula. Lho tenan masuk ngarit, Bi. Ngarit. Nggih. Wah, pantesan jempolnya kayak jahe, melewetek meletek. Wong wedok urung perawatan, bingku nek wis skin care. Coba jajalan suarane. Coba jajalan. Ana tembang to? Ada. Ndel. Napa? Kowe tak apik tak jeneng Ndel ya. Eneng tembang to? Malam Minggu judule. Lho, lagu apa, Bi? Lagu napa niku? Malam Minggu sing tak tunggu. Malam Minggu niku wonten kalih lho. Apa maksudnya? Pada malam Minggu ku turut ayah ke kota niku malam Minggu. Oh, ana telu malah. Malam Minggu, malam yang panjang. Ikang putih niki. Ikang putih niki. Malam Minggu sing tak tunggu. Oh, lagu tak tunggu niku. Lagu-lagu anu ini nah kalau nyanyi lali janjine itu paling enggak juga pakai gerakan. Penghayatan ya, Bro. Dadi sinden kuwi ora mung trimo wiroso, wiromo tapi juga wiraga. Lah carane selain suarane apik, rupane ayu kudu iso pinter joget. Iya. Kita warai nduk ya. Pamane. Ya anu pelok-pelok Mas, pelok. Pelok-pelok Pak, pelok. Arepe kok contone iki. Pelok. Iki pes pelok lho, Be. Pelok. Lho Mas iki tak menjarine lho, Pak. Wah. Iki slendro lho. Lah nggih pelok. Slendro niki. Lho. Slendro niki, Pak. Lho. Niki pengendara sane slendro. Sampe karo panjake dhewe kok lali to, Pak. Kayak sing didudukke pelok. Loh, pelok niki lagi, peloknya kalau kan mindah mriki, ngono lho. Mindah mriki. Slendrone mriki. Slendrone niki. Lho sampean ngomong soal lali. Aku bingung karo omong to. Lho, mari kebuntut rambut iki lho dadi. Apa sesuk kon gundul lah ya, Be. Oh, dadi sun gundul. Coba Be, prakarane apa? Contone kedangane Mas. Mas apa Peri, Mas Peri? Mas Peri. Neno nano. Dangin tu tak jlong. Tak jlong dangin tu tak jlong tundung dun tak jlong jlong ngono ya nyanyi nama sih gua pengendang dewi timbang lo apa mengeraget neh sampean iki jajalan piye ayo Mas coba ayo Mas dino minggu sing tak tunggu dangin tu tak jlong wingi aja dangin tu tak jlong tak jlong tu
gitu ya. Tarine sampean kudu pandangan ke sana lurus, sikil ditekuk sithik, sikil tengen ning gone ngarep. Sikil kiwa ning gone kantor kabupaten. Lho. Kaduan kocok iki, kaduan kuwi. Wis ning kene wae kene. Tek mendek, tek ya toh. Iya. Bokong jeng menggurino srit ya toh. Dadi dibuka tek, tangan tengen ning gone sirah. Sing kiwa ning gone bangkekan. Menghadap ke penonton, moto kiwa dibuak ngiwa, sret. Moto tengen buat nengen. Loh, rekira no. Biasa. Karo mesem tek lambeng isor dicokot. Oh, lambeng isor cokot lambeng isor. Lambeng isor. Lambemu sing isor cokoten. Oh, pintu. Edan nggih kocok sesuk kowe. Nyon sewu ponane jenengan digarap ngapunten nggih monggo. Iki tawere joget ta, ngene ya. Tek ngene. Lah. Ayo sampean nyanyi. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Wis sampean iso iki wis tok. Wah, sampean musik iso kidah, sampean mesti iso joget. Lho, kok sidah? Kaya sing niku lho. Apa iso dijogeti ya, yo? Ayo coba. Malah jeleput bocahku susu. Mboten kok jeleput to, Pak. Warai pakem-pakem kok. Bokongmu sing ndi? Lho, kok mripatmu pece lho. Iki lho bokonge ning kene. Lah karep nguri gudi kabeh. Lah aku ora ngerti. Ya sing lho, Pak. Iki sing lagi duwe koperasi ya kuwi. Aku kok sing ngemik ndak, sing ngemik ya. Tangan-tangan ning gone kuping, sing kiwa ning pundak, ning pundak. Mendek. Gini lho kene bangkean-bangkean lah. Mendek. Ora ning gone bangkean. Mendek. Tek, cocok buka. Piye? Oh boy. Buka yo aja nemen-nemen. Biasa langsung. Biasa wae. Lah, bokong, bokonge ndak pancet mengguri sik. Sikil piye, Be? Sikile pas mengguri bokong mengguri. Serik. Lah, payuh momo. Piye? Wah, 32 in wah. Cara kendaraan apa, Be? Wah, iki isu panter. Loh, maksudnya? Ini sungguh-sungguh pantat bikin gemeter, Mas. Oh iya. Awas ya. Ayo. Engko nek pas njedlong-njedlong nek giet nih wae yo. Jadi pas arep kelima kan aku sampe buanter. Aja mbok warai aneh-aneh to, Be, iki kurang mesti ben semangat. Oh ya ben semangate maksude. Mendek. Iya. Ya. Nang ngono. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangmu. Nyapon neh? Jangkrik nem-neman sekoke bosok ya. Sekoke ini jogete ngene iki lho. Ya ampun, rupamu ayu. Gini aku seneng. Alah. Iki lho, Ya ora kok suka koyo celengan Semar lho. Wong iki duwe ciri duwe dhewe lho, Be. Dina Minggu sing tak tunggu. Aku kowe aja. Ning tawang. Oh, andanane wangel. Mulane to sekulino sebab BC ben iso. Edan kowe kuwi edan sing sinau ABC. Oh iya ya sinau. Udah kae. Heeh. Pokoke rada ngguriti. Nguri. Lah. Malah kok pitik ape ngendok, Bi. Sampeyan iki madhep debok. Ya ora kuwi ndelok kene nonton karo aku. Sampeyan dalang tugase ngawasi debok. Ora itu ndelok, Bi, ora itu nonton. Wis. Alah, dalang celuk ora umum. Kene ngono. Wah, ini hae dagelan nih iki wes. Pengen dagelan gue dari dagelan mau aku tak dalang. Ayo, kayak berani penggede aku. Ayo, cek dulu. Kok ngelirik be? Bahaya nih. Ayo, ini tidak modus. Omong arang-arang lo, tem. Ketok nih ini ketok nih. Ayo, halo. Ini pengen ngerti dulu live streaming. Iya. Urung di HP lo be? Ya wes, nonton. Dina Minggu sing tak tunggu. Kaya wong gendeng malan. Sekoke ana sing klokrok. Benane, Be. Amure jan iki. Sekrupe iki mangun kene. Lah sekrupe mangun kono to. Wong iki kunci L kok mbok benake nganggo drei. Ayo. Ayo pesan. Dina Minggu sing tak tunggu. Nangi. Kowe ngajak ning tawang mangung.
Bi. Apa? Nyuwun sewu. Ngopo? Angsal dipun damel sajen mboten niki? Lah. Wah, ngeliram kok yo. Ini coba ben nembang yo. Dadi bacut iki ge nembang. Oh nggih. Nggih, niki riyen Pak, mangke niki wah sing kok apik-apik katane. Oh iya to Bi. Aku ndak apik neno. Heh, apik, apik. Sampeyan apik. Apik lho, Mas. Dadekno yo. Oke. Lah, tutak tuk belang tutak ya. Pasti B. Thank you Dek Iro. Walah. Waranggonane Rama ibat-ibat ya. Wis tolak ukur kene iki ya. Nggih. Sinden gedhe asale kok kene kabeh. Mbak sinten? Mbak Jijah. Mbak, Mbak. Iki lho. Mbak Jijah. Gaya, oh, aja kok sembrono bocah iki galak lho. Sepundi niki? Sepundi? Oh, niki Ajijah to? Heeh. Wah, jenenge religi kabeh sintene. Lho. Ki jegok apa omong to, Bi? Syukur kowe. Sugeng dalu. Oh, wilujeng dalu Mbak Azizah. Dangu mboten panggih panjenengan pripun kabare sehat? Alhamdulillah. Kapan kok dangu mboten panggih? Lho sering niki. Teng ndi? Facebook nggih. Oh, nggih teng Facebook iki kok nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah to Mbak Ayu. Nggih, alhamdulillah panjenengan pripun? Alhamdulillah sehat walafiat. Sehat nggih. Alhamdulillah. Mak wis seneng nggih adoh kok wetenge kuwi. Jenenge tambah ayu, tambah ayu, tambah ayu. Nggih. Nggih. Anu kanca. Apa ta? Sek. Kanca Shopee. Sapa? Konco Shopee. Shopee apa? Sing pesen-pesen barang. Oh, dalem Mbak Sisa. Sampai mau rene karo sapa? Aku piyambak. Ada panjenengan mau rene karo sapa? Sarang rombongan. Oh, sarombongan. Nggih. Anu, ora nggawa kanca to sampean? Ora nggawa kanca, aku dhewe ijen. Dhewe. Ijen nek dhewe wani ya, Mas? Wani. Pun maem to niki wae. Oh, sampun. Lah panjenengan wis maem to? Alhamdulillah sampun. Nyapon neh, beh, sak omong ki lho. Aku tidak menerima orang yang gundul. Loh, kowe ora ngerti kasih hati wong gundul lho. Lho, kasih hati apa lho, Bi? Nek sing isor gak kuat gawe iki. Oh, kocok iki. Ora usah digagas, Mbak. Nggih, pripun, Mas? Alhamdulillah nggih sing penting pun kagungan putra napa dereng? Kula SMP lho kok kagungan putra. Tasih SMP. Oh, alah-alah padha kali kula, kula tasih PAUD. Hah? PAUD kula. PAUD. Kula nembe lahir wingi. Sampeyan iku mbok yo aja banci di banci ladan. Lah ngopo lho? Ning kene awake dhewe ku nyambut gawe. Sik piye lek muni? Kok ngarani aku banci maksude apa?
kok iso banci? Aku wedok tenan lho, Mas, sampean pengen ro piye? Sambel diduliti lho, Bi. Nek ora ngandel coba tiliki. Mas te ora kok sampean ku ngelok lo banci kuwi ora. Sampean iki ning kene iku padha nyambut gawe bareng. Sampean nyambut gawe, aku nyambut gawe nderekne Rama Sun Gondrong. Sampean ning kene iku karo koncone ku mbojo pilih kasih. Pilih kasih piye to Mas maksudnya kan yo iki dhisik sing tak kan tetep paling gak iki aku sih. Lho nek kowe kan caramu kan gawe nemen-nemen. Ya aku gawe cara budaya Mas. Apa? Lho, anu nyuwun tutuk. Apa wi? Tutuk Mas, tutuk Mas, tutuk, tutuk. Oh alah. Lodrukan to Be? Lodruk gundulmu lho. Genah lenong kok iki. Toprak. Tok tok tok. Ceritanya apa? Wis temen nang wae. Jeneng asmane sinten wae? Azizah. Iki sampe ngisi-ngisi Rama lho. Roto prak lho iki. Biyen lho dapane apa, Be? Lho gagak rimang. Lho. Gagak rimang gas kowe. Gagak rimang. Masih sing numpake gagak rimang niku sinten? Aku yang ditawani. Penang sang lah Damar Wulan. Rol rol iki. Bro Wijaya. Bro Wijaya iki mong nggih. Iya. Cek genah sik ceritane apa kok gak aku. Yo iki ceritane wis lakon Kediri aku wis Kartaji aku Asmaradana. Asmara pas nyapo, pas nyapo. Pas langen Katresnan Mbak Andung Katresnan. Tenggene taman kanak-kanak. Langen. Taman Kaputren ya Mas ya. Ceritane aku, kowe tak rungrum, begitu aku teko terus kowe ngerangkul aku terus nyambung aku tapi aku tapi aku kecok gelem. Kok aku kan geli itu enggak ada rambutnya. Ih geli deh. Cek rek mosok ngene njaluk golek kene kowe. Silahno rambut. Lah tutup ana to Be kok lah. Wes, sak muka kaya bidan. Kok nggih wedok iki, wedan. Lah, aku ning kene kaya banser. Ya. Ayo coba dobrak lakone apa? Aku ceritane pacare sampean. Pacare. Tok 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 tok. Roman Rama niki. Kok tem. Random. Tok prae ape ya. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok, tok. Wah niki sastrane. Iki lakone apa to Mas kok tok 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 iki? Omong ae, tok prae arep mawet omong ae. Ora jelas. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Sik to iki lakone apa dijelaske? Iki lakone sing kacaji. Diajeng Azizah. Lho, sing cerita Kartaji kok Azizah. Tekaku onong papan kene ono limang perkara kang bakal tak atur. Kok akeh men lho limang. Sing nomor 1 ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Sing nomor 2 wong kang soleh kumpulana. Sing nomor 3 wong culat wengi lakon. Tambah ati iki. Iki cerane iki lagi mualaf. Oh iya iya ya ketoprake mualaf. Duduk. Eh ora usah eh ora usah wis. Tak tuk aku tak omong. Oh iya diajeng. Dawuh Kakang, umpama kowe kelakon dadi garwaku kowe nyuwun apa diajeng? Aku mau mobil. Mobil? Iya. Apa yo kelakon diajeng? Lho kok iso piye to? Ngebis kok tuku mobil. Kowe iki kok kocok nggih tau nonton toprak apa ora? Tak warai. Oh, bener nek ora tau dadi toprak niki. Nek kaya Rama iki lho kluna toprak. Nyuwun sewu diajeng. Nggih Kakang. Upama kelakon sliramu dadi garwaku ngersake apa bakal tak pinangkani wong ayu. Saestu. Oh. Kula nyuwun lintang kalih rembulan. Bosok we. Ya kok ngomong iso we, ceblok ndasmu bosok we. Kaya gundul mau lo. Oh, mobil. Kowe njaluk apa ayu? Lho njaluk ya getang-getang ngono ya wong sing ngono lho, ngersake apa sliramu? Mobil Kang Mas? Nyuwun mobil. Bakal tak pinangkani, tak tumbaske wong ayu. Ditumbasne mobil napa? Tak tumbaske mobil, lho Be.
Kowe njaluk apa? Mobil. Mobil. Yo ben ditukono iki yo. Lho. Eh, jane kuwi bojomu. Lah yo wis to kowe tetep tulung kanca diajeng oprak. Anu, angsal bawa mo, kula bawa sepeda angsal. Iki ben nembang sik. Oh, nembang. Buka semoro yo. Lah kula bawa Sendro. Oh, nggih. Iki ben cocok niku lho. Sendro, Sendro, dalem. Lho, iki lho. Rupane kaya ngono padha ngethoprak jawane. Ora tok tak tok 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 tak tok tok. Wong dadi peran iki nonton karo katurangan utawa mimike piye. Lho kowe mik apa pantes ora aku gandrungan. Ngono ta mestine iki. Lho kula niku jane Sidabeksa Lunggu. Lho. Lakon apa mon iki? Wis manut ta. Nggih, dawuh Santo Lunggu. Oh nggih, wonten dawuh Rama. Ngono ta. Piye pawartane? Sukodono iki. Sedaya sami becik titik. Lha ora ana ketara. Dadi kowe luwung bawa timbane ketoprak katekon neh. Walah, mek ngono tok ta ya, Bin. So nek melok grup iki rada dilarangne, Bin. Iya, iya. Nadyan wujute mung peksi. Aja diselani bawa terus suara terus. Kok tebu ta? Eh ngenteni. Ngenteni aku bawa. Lah iki dimatke karo piyai kene piyai kota aja gawe taline bronto wiratmu ya. Piye ta kowe bawa? Eh kuwi julajoli lho Le. Eh iki julajoli lho. Pak, Pak, nyuwun sewu nggih. Jenengan kan sok dangu dene Rama. Slendro. Slendro niki. Dadi ketua mungkin ya. Pripun pripun? Ben iki Slendro aja julajoli. B, ojo sini-sini wae ketua lo B. Slendro nggih. Agawe taline. Ya kok tok warai iki. Bro. Lah ngono lho Pak, ngono iki lho. Niki nyocokne Rama, nyocokne. Larase kalian tutuke niki lho. Agawe taline pronto. Iratmu ya. Eh, putrani. Mas, mas. Eh, ala Pak Julajoli kuwi. Sampeyan menang, sampeyan menang. Anu terus drame, drame, tinggal kalau drame. Beduk, beduk. Jajal, sampe sono, sampe sono. Ah, ngono. Agawe taline bronto. Nah, iki raja sing leres ngene iki. Ora gawe wong bawa bingung. Jare iki nek gundul iki cerdas tiba ya cengok lho nggih mboten. Wong iki padha karo iki wong sing kleru iki tutukmu kok. Alus manis yang sem maki diajeng dia apa kakak upomo kowe njaluk mobil njaluk omah bakal tak pinangkani gawekne be kowe aja mung trimo mobil karo omah njaluk apa ning alam donya sing ora ana bakal tak pinangkani kowe aja sumelang awet aku salah sawi dhewe lain ndro kang suguh bondo sing bandu mas pis pojok kowe tak rum tak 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 plek ana kowe makan kowe ra njaluk kudune tak Mas, kok ngombe sih? Iki kena stroke apa nyapa tuh mas? Kowe tak tonyo lo. Le, rak dobra anu uang lo mo. Ngene, kowe kudu gak pernah pasan. Jadi balen nono ne. Ayo coba anu terus lagi. Dia ceng Aziza. Dawa kakak. Kowe mau ngersake opo? Mobil. Wong, gih kalem kalem gih. Halo, kalem kalem. Kowe njaluk mobil. Apa meneh mung mobil njaluk omah bakal tak pinangkani. Lah. Ya ngene sih. Lah estu? Oh, njaluk apa ning alam donya sing ora ana bakal tak turuti diajeng. Mergo tresnaku ning kowe labuh tresna sabaya mukti sabaya pakti njaluk apa bakal tak pinangkani kok aja sumelang awit aku salah sawi dene lan dol kang pitik pondokku ke bandu pak pitik aja banget tak tuplek. Mas, mas, kumat neh, kumat neh. Kumat. Ketemu lah. Eh, pernah pasang bekalmu ku diatur. Wangel. Jare gajal, coba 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 Rama, coba Rama nyon sewu Rama. Nggih. Piye? Contoh apa? Nggih, panjenengan sing saged. Kowe njaluk apa wong ayu? Kula njaluk mobil sak omahe masjid imam sak jamaah Rama. Kok kowe to? Kowe mesti njaluk perangkat alat sekolah. Jare kan iki ajijah kok kowe njaluk jane piye to? Wis terus nalemu bapa. Lah alus manis yang sem maki digandeng
rambutmu kang ngemak ngembang bakung, bathukmu kang nyelo cendani, alismu irungmu kang miji timun, alismu nanggal sepisan lambemu kang nyigar bokong, kok nyigar bokong to? Nyigar jambi, nyigar nggih nyigar jambi. Nyigar bokong rak nyabrut to, Pi. Bayang nih. Kayak ngene lah benerane Ajija nyikir bokong. Jadi nek ngomong ngabape piye. Yo dadekno yo. Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara mo. Terus alu. Lalah nyanding bisa dadi tombo. Penting telas lho, Pak. Nggih. Monggo sayu. Dadi ngene. Dadi kuwi lho ngene. Nggih. Lek wong kok iso to kene lho kita wong iki. Maras nuturi to aja jalek cara nembang piye iki anu. Oh nggih nggih dadi nek kowe nek nembang kuwi paling gak pernapasan kuwi dijogo paling gak metu omong samong tembang samang artikulasi kudu jelas pergo apa sing ngono kakeh muga-muga sing streaming bare ora kabeh. Betak. Sampe ngomong dhewe mo aku entek napas neh. Betak sampluk ndasmu. Lah niki sak entek lho mo aku nek sakne kula kok. Ya ampun, piye be piye? Dalang tanggapane jutane anduk iso kaya lap gitu. Ngawur iki dalang laris kok. Ya, aturno. Saking mriku napa kula? Ya kowe opo kok kula. Aku
Pundi? Aja lu. Mbak Sisa ampun. Tambahi tak tambahi kanca iki tak dadekke iki pundutan ya. Pundutan saka pembar. Dadi Mbak Nanda karo Kani Raras ben jumeneng wong telu karo Ajicah ngono. Tindingane Mas Nanda karo Raras. Cintaku asakku kanyang padha karo kowe cahayu sing bakul lempeng. Metle 15 lagu langsung dari siji. Sakit nih ya, 15 mau. Oh, ngono to. Oh, iya, piye. Siara. MC. Ya, hadirin yang berbahagia, selamat malam. Selamat malam bapak-bapak. Eko B. Ngapa? Eko kowe. Oh, kowe MC aku. Aku MC kowe ekone, kaya Rama mau lho, ekone ditambahi. Oh, iya. Selamat malam bapak-bapak, pak, ibu-ibu, bu. Pada malam hari ini, ini menyaksikan kan. Wayang kulit, let, loh. Kata-kata bu atau wapu, we. Dan juga ada hidangan, ngan. Untuk bapak-bapak, pak, berupa, pak, tempe, keripik. Atos. Kok atos lho? Lah wis to, manut iku wis to. Lah ya liyane to, mosok ya atos ngono. Dan juga setelah makan nanti, titi, ada hidangan atau cuci mulut. Lut. Ada apel, pel. Semangka, ka. Dan juga jeruk. Kecut. Gak wis ora iso kowe kok. Ayo sarne kowe. Ya, diaturke ya. Anda cantiknya Budi, kenapa gambar lagi? Apa? Kidung Manggala. Pimpinan Romo Cium Panjang. Kok Cium Panjang? Surgondro. Ayo di bahasa Indonesia, lo kan MC bahasa Indonesia. Oh iya. Bersama Romo Cium Panjang alias Sun Gondrong. Ada tiga cantiknya Kidung Manggala. Ada Nanda, Nur Aziza juga Raras berjudul. Kenapa pak? Kenapa pak? Judulnya benturan ada judul. Lagunya 15 lagu di medley. Perkiraan selesai jam 6:30 pagi. Wek suwen kok. Yuk, Kidung. Mangga. Lo wetas